Mu Bapak Supito tak aturi minggah wonten pepanggungan kalian Pak Winardi ning tak ngaturke lelagon kagem temanten kekalih. Iya, Mbak Sela karo Mas Bayu. Larase pelok patete barang. Kula nyuwun dandang gula banjet. Oh, dandang gula banjet sing nembang. Nyuwun dumateng Ibu Sukesi Rahayu Sarjana Seni Magister Seni, dosene isi Surakarta jurusan pedalangan, materi tetembangan dan karawitan. Iya. Monggo Bu Kesi kula aturi ngaturaken lan mbok bilih badhe ndongaaken temanten lan matur nuwun kalih Pak Supito Sasana lan wanci kula aturaken. Inggih Pak Dalang. Saderengipun nembang kula kepareng matur ingkang sisan ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami konjuk dumateng keluarga besar Bapak Supito sekalian Ibu, sekalian Mbah Putri. Mugi-mugi anggenipun tasyakuran Mahargya Putra Mbiwado Siwi tansah pinaringan lancar, selamat, sedayanipun berkah barokah lan rezekinipun tambah kathah. Amin. Dene kangge temanten kekalih mugi-mugi dadosa jodoh ingkang sakinah mawaddah warohmah ngantos kukuting jaman ngantos ing akhiratipun samangke. Dadi awake dhewe iki dadi jodoh ora mung ning donya tok bapakmu. Nek iso engko dhewe awake ning akhirat kono ya ketemu. Awake ya iso mantenan ning nong ning gong ngono kuwi ning kono. Pengen ra? Pengen apa ora? Ya pengen ning ya sirku ya ganti suasana piye to piye ngono lho jane. Tegese iki nggone beda ngono lho. Oh iya. Kok mesti kaya ngono kuwi to? Mbok sampean iki sekali-kali nyenengke aku ngono lho. Yen aku ngejak ngomong rembukan sing sae jenengan mbok yo nanggapi ngono lho, Pak. Pancen aku yo menyadari saiki awakku yo wis tuwek, manak papat kuwi yo wis beda karo mbiyen. Wis ora siset kaya mbiyen ngono lho. Mboten ngoten. Kula niku jenenge bojone dhewe kok dilem nek kurang patut. Nek jenengan pancen ngersake nggih. Bu Kesi piyayi ngatahi wis sepuh parandene si ayune kaya ngono, suarane si apik kaya ngono, bodine si kaya ngono. Ngelem kaya ngono nek ora pantes Bu Kesi. Aku ngelem karo sampeyan iki sarana tumindak lan pakarti ora kok ngangge pangucap. Lah ngono kuwi. Apike kaya ngono yen wong lanang kon omong aku cinta padamu, Dik. Lah ditakoki wong wedok, "Piye Mas, kowe cek ora karo aku?" Bingung. Lek anggere kanthi tumindak dijak dolan, dijak neng ndi, dijak mangan, ditresnani, cukup dengan tindakan itu sudah membuktikan bahwa seorang laki-laki mencintai, ngono kuwi. Alhamdulillah, wis seneng aku lek ngono. Heeh, pancen niatku gen seneng sampean. Nggih matur nuwun ya Pak, muga-muga senadyan to sampean sok dadi dalang kondang, regane larang, aja lali karo aku ya Pak. Ning mergo ngene lho Pak, wong iki yen wis kondang, adate ya yen dalang kuwi umume lho ya. Ning muga-muga sampean ora. Amin. Sing abot kuwi godha telung perkara. Siji harta, loro tahta, sing telu wanita. Apa kuwi? Wong wedok ayu, siji harta, loro tahta, ping telu wanita. Oh, kuwi. Yen cara Jawa ya dhuwit dingklik karo teman wanita sing apik dudu bojone. Ha ngono kuwi. Lah iya. Lah wong aku dhewe iki lho Pak, mbok eling ning Ponorogo kaya wingi. Lagi wae ngelem-ngelem aku. Ning Ponorogo wingi bengi lho, iki penonton streaming mesti preso kabeh. Lagi nek bintang tamu sing ayu banget saka Tulungagung jenenge Silvi Kumalasari. Aduh, tanganmu wis ngremeti ngono iki. Ki lek wong wedok sing atine padhang, ora bakal. Dadi aku ki karo sampeyan lair batin. Upama pancen tenan sampean kok pengin wayuh loro ngono. Yah, monggo ya, Pak. Monggomu modele karo atine keteke panas ngono modele. Lho Pak Eladen iki monggo. Ora bakal kaya ngono Bu Kesi. Ya muga-muga dipangestoni karo para warga masyarakat Karangmojo, Kartoharjo, awake dhewe anggene bebrayan ya padha karo temanten nganti kaken-kaken ninen-ninen pikantuk wahyune jodoh. Allahumma. Amin. Masyaallah. Yo saiki nembang dandang gula banjetipun. Dandang gula banjet sego pecel metu. Lah iya. Klutak-klutik. Nggih. Cocok. Kono iso mangan kene karo mambu tok. Ayo. Pak Dalang nyuwun sewu niki disusul kalih bintang tamu penggerong. Nah niki lho. Gundule padha. Ha iya nggih. Iya nggih. Monggo Bu Kesi.